Ayo balik nasib bocil lelek. Metu ya. Halo. Bocil lelek. Metu. Metu. Aku lagi umat apiane lho iki. Ndoromu lapo ora gelem omongan onge? Ndoro ora gelem omongan. Wedi? Lapo wedi karo aku? Aku lho apian. Tuh ya karepe piye wae. Tek wegen lara mesti piye karepe? Gak genah? Piye? Ayo.